Oke guys, kita udah nyampe lagi di Kilat Logam bersama Mbak Rista. Cantiknya kamu? Bukan. Ya? Ponaan. Susuk-susuk apa jenis? Sinden ini berapa? Tangan sayuran ini dulu. Ada jahit. Ya. Delok-delok kan apa Mbak? Petang atus sewu. Iki lho, Mbak. Petang atus sewu ngene iki. Kalau mantan itu ini berapa? Itu 750. Petang atus sewu. Nggih. Ya iki berapa iki susuk iki? 400 sama. Kilo petang atus, Mbak. Kok ya apik men ya Allah. Salahnya mampir. Kok salah mampir piye? Dan jalan Jenenge ngene iki. Nah. Itu modelannya apa? Baru. Ada lagi nih. Ini modelannya apa? Mbak Rista iki jadi tutupnya jam 5. Tak dobrak musuh aku. Spesial. Sama. Oke. Oke, Mbak. Iya. Nah, enggak tahu mentang jakat. Apik bukan, Mbak? Apik loh. Oh, kamu. Kita gue kan. Saya kita tas ngomongin kabeh. Terus. Aku kan ada musim ini. Aku Mbak, siker Mbak. Ketemu ya kok kalian promo ta? Mesti kok kalian promo tak kene. Aku nek promo tak sibuk lho marah. Enggak semurahan. Ini berapa Mbak? Satu setnya 26. 2.600.000. Sak set 2.600.000. Kasih sak ngene ngene. Nggih, betul. Sambungan mana? Nanti paling kalau ada sikit orang itu Iya. bonus Kak. Bonus. Nah, terus paling murah berapa? Terus Ada? kecil, di sana 400-an. Tangan tuh. Paling murah. Kalau yang kecil pribadi segini itu paling 250. 200 saja. Sesak berapa? Kecil ini. Kecil buat. Mbak kok bendro. Iya. Mentul ki pira? Delok mentul ki. Untuk alas-alasan lho sampai saiki rong anu. Mentul itu ini pira, Mbak? 1,9. Ini yang udah di display. 1.100.000. Iya. Tapi ki dijandani sing enek ini kayaknya. Enggak aja, misalnya kasih kan semua. Kontol Iki sing digawe metul-metul ngono lho, Mbak. Bisa. Iki apa-apa ya? Aku pengen di cash. Iki. Oh, nih. Bener ya? Aku nek manten larang tak tukokne. Ini iki, sing apik dhewe-dhewe. Nek sing manten murah-murahan iki tak tukok, tak kei sing murahan. Ayo iso sedhi ulur. Tapi tak saiki modelnya nek sing Banyak aja minta apa? sing ngene sing tak ngono. Aku siger, Mbak. Siger warna apa? Golek tak dalam dalan iki. Nek sitak pira siger iki? 26 masih sama. Iki kene anu nih. Kene apa sebenarnya? Mentul. Kene apa jenenge kene promo nih iki? Belum ada Pak. Nanti kalau dua set bonus spesial. Nek biasa bonus apa? Bros atau kamu enggak tahu? Terbaru Mbak ini. Ya, ini terbaru. Aku golek nasi terbaru, Mbak. Milih iki lho, milih iki lho aku mengerti. Coba. Wah, Apa, buat ya. Mbak? Manten. Iki go manten. Manten. Siger ngono lho.
Demek ento, ngene lho. Wah, buat Ning jas langsung peleng. Mantene gak yo mau tenan. Terus makanya si Willy. Ini cari tinggal. Iya. Ini biasa nih guys. Oke, duwe. Dhuwur lu enteng. Dur nih, Pak. Ini kon dulu. Ini agak ingat. Sing rada ringan sing ndi? Enteng Iki kaya. apik sih sakjane. Itu baru Pak, baru banget. Baru Apik bikin ini. dua. Tapi tumpuk-tumpuk. Baru bikin dua. Iya. Biasa. Gold 1 silver 1. Belum ada yang madani. Yo aku seneng nek kena madani. Iya, itu terbaru. Ojo kene, Mbak. Wah, apa sih? Iya, lah tak pasangin busa soalnya. Busa aku gampang copot ya sing Iya, biasa nih. pakai solasi soalnya. Aku malah dibenangin lagi. Nek duwe kan nek cilik nek. Iku nek kalau mandase teman. Iya. Dadi ki wong nggih gurungan. Lah iya aku teh ibu. Sing Biasa dhuwur dhewe kan biasa. Ini masih lumayan baru. ki rada ringan iki. Iya, kayaknya. Tapi gimana? Bilang ki, jane yo ambek sing larang, yo yo. Wah, aku teh apa? Ini yo. Tapi ini kita pemangku. Ngecel Mak, tunggu nih, Mak. Anggone ya. Vertigo pernah engko? Kamu remong. Yo bleng. Bisa dicirine. Yo. Nek kok mlebu to, Mak? Tak iso mlebu iso metu engko, Mbak. Sik, bingung apa sih? Untuk aku sih berapa? Aman sih tak sama saya. Santai ya. Oh mau ngarep kok. Iya. Boyo lali. Kira-kira melane bayar lali ya, Kak? Iya, bayar lagi. Aku tak bisa cikal sik aku. Iya. Boyo lali kelurahane ya boyo lali. Piye kene? Hmm? Gawe ini. Rasanya piye? Enak tuh rasanya. Lurah dulu kan. Kecamatan Mempelak. Wes ngono. Terus piye iki? Iya to, Ki. Ya kan pikir poin cet iki. Bedes lah. Rasanya ya, Mak. Sebab tak pikir karo apa ya, Hek. Mbak ki benak Mbak piye carane? Udah Kak gitu. Iki dipikir bener. Kalau merah panas, kalau hijau nggak terlalu panas. Gak panas sih. Belum ada. Nah ini panas. Ini panasnya sedikit ya. Lebih berasa sama agak hangat. Ini terno-terno buka. Nah, ya syukur ngene iki tok. Ya jela, Mak. Iki kira menitane piro lho? Ada paling 15 menit atau 20 menit. Tak pernah dikira Mbak. Aku sih ndi ya? Kuwi apik jare Mbak sing kantor ya apik. Ini kan Belum ada. Biasa-biasa. Loh, pikir gane padha kabeh. Mungkin iki. Yang beli sing Kayak apik. nek iki sing larang. Toko iki larang, makku lagi ero guys iki larang. Ngene ya. Jadi berkualitas, makanya mantanku sing larang rego larang tak nggoni aksesoris sing larang. Nek sing murah ya. Tak tunggu murah. kompliti. Mboten angsal. Ibu terasa mangan jajan boleh. Oleh ngombe iki lho juga. Ah, kese terame. Werono mbok Endro mak di ngene iki to. Aduh, ngono ning mall iki mak sampe. Gak biasa iki. Berbeken ya, Nduk. Tenan Mbak Indro. Aduh. Karo ndi Mbak delok. Karo ndi Mbak sing apik? ini tadi sama ini. 200. Murah tapi kualitasnya. Kualitasnya biasa. Gebring. Makanya mantan itu serga murah ya tak kayak Ya ibu anu Mbak. awet jajan awet. Yang ini lho Bu, anak solo iki gede tapi tak iki. Beda to.
busuk iki panggan. Eh? Panggan busuk iki. Sama istirahat Kira sini. kok nih loh. Terus apa nih ya Mbak? Ini jalan. Karo mentol kan Mbak, milih Mbak. Warna apa kak? Gulai. Gulku sing apik enak kira. Udah pupuk. Palas-palasan ya. Aku udah biar gak tahu kayak gini ya mbak. Gak tahu kayak gini ya. Dia. Soalnya mantai nih, mantai tua. Ora apa-apa, Mak. Gak mau mak untuk bojone tak dandani kok mak. Iya. Spesial, tenan. Spesial tenan. Basahan mak. Mak kowe untuk bojone apa mak? Kan ya guys, mak kowe untuk bojone aku tak anu guys. Diragati kabeh anyar pokoknya. Saudara Joko mbak. Untuk Joko lumayan toh. Sunat kan, tidak nyunati. Iya. Kalau apa tak enak Soalnya esak. Iya monggo. saiki jajan ki tukune nang Gunung Mas iki. Biar kan toples tipis-tipis enggak. Kayak kena gadang. Dia mbak apa ya? Apa yang kau itu terbaru mbak? Jadi sing di. Ini. Oh iki. Jenenge mantul 3D guys. Kok diarani 3D iki? Berarti agongan wis sak set sak centonge sak anu. Iya, 26. Padha. Sama? Sing alas-alasan Sama. 19 ya padha. Sama. Contoh mas 19 iki ya sak centonge sak anu. Enggak, mentok aja. Gambar hewane wakem. Gajah, kanguru, kupu-kupu. Kene promo lho guys, dek ben kene promo wah keh aku gak tak cipuki. Mbak Iken saya bisa. Mana ini nggak sekalian kan nanti tak bonusin. Bonus apa? Terus satu kali. Berarti totalnya piro? Mentul karo kuwi. 52. 52. Ini harganya soalnya mau naik. Apa? Pas lebaran ini mau naik. Mau rincian-rincian. Ya wis tuh naik. Oh, aku sentuh oke. Iki ta lho. Gitu aja ya. Aku wis entuk akeh guys, aku soalnya wis anggerene tuku. Aku kan mesti grip lho tak usulan salin. Dipasangin sekalian? Iya enggak? Oke, amat ya. Oke. Gak mantan dia menter ayo. Nunggu helm. Apa? Ini jajal lagi ya, Mak? Engko kaya mbok Indra. Gak jajal, Mak. Ndang Mak jajal, Mak. Gak. Ora. Ben main. Ndek to. Suk gelem pokoknya. Sabar. Ndang mlebokno iki sikil. Ora apa-apa. Gak apa ya. Hangat mon. Itu Ndang. Ndang, Jen. Oh gak panas, ini dipijet kok. Nek penak aku tak tokok nih. Oh gak dinget. Itu ya sing anu. Bukan, anak tak ngendang. Sama bumbu mah. Piye to mak iki? Rasa nosik to. Penak-penak. Bu ya. Meneng to. Ora. Enggak to. Enggak to. Aku gila. Enggak to. Meneng ngotot. Kita cacing. Iya teh. Kok ngalah-ngalah nih mbok. Ndak mbok rene mbok jajal mbok. Ora. Kau udah aku jember. Sikilku kering. Ndak tak cepet rene mbok. Jajal mbok. Ndak mbok penak-penak. Ndak to. Ndak mbok.
Makku yang ngono ki cemen kok. Kayak gitu kita cacing mak gila. Mbokku ki manut iki. Belum nangis aku. Enggak apa enak, Mbok. Kok penak. Mbak efek timbang iki piro, Mbak? 250. Kok penak enak. Masuk, Mbak. Gila cacing lho. Wik ngono, Mbok. Enggak, Lah alah ngene kok ya Bismillahirrahmanirrahim. Ibu ya tak bismillah ibu tapi kok wik sikil genjel kayak tikus. Ini kok kaget bro. Enggak. Biasa. Sampai kayak Ame 3 kali. Tit tit. ya mbak bumbu. Enak ya? Aku tidak tahu. Cepet-cepet ngene gak? Iya gini. Nah aku gila aku ya kuwi mbak. Kok cacing? Aku bayang nih cacing. Efek timbang ki lho, guys. Ndi ta Pak Temang. Piro, Mbak? 250. Satu dong. Iki terus nganu nih apa? Sabuke. Sampai kain nggak? Kayak apa? Dari mana? Biasa. Iya. Kayak betul. Biasanya sepaket udah sama baju ini. Oh, iya. Penak ya, Mbak? Nangis aku. Nah aku kira terus cacing mbak. Iya. Heeh. Kira jenenge efek timbang iki, guys. Delok ya mbak. Tunggu sapuke matelanang. Satu, Mbak. Yang mana? Iya kok, sikile mae diuti-uti cacing. Iya. Wis oke. Yang ini deh. Tapi sini, Mbak. Oh sama nggak yang beda yang ini? Apik sing dia nek moto-motone apa gak, Mak? Ini kayak motif-motif gitu pak, bukan permata. Cuma kayak nok-nok gitu. Oh. Tapi kalau dari jauh kayak permata. Heeh. Tapi di Mak? Si klasik kayak putih. Ireng iki padha ana. Modele padha kabeh. Ini 2 model. Ini nggo sabuk, Mak, nggo sabuk. Yo ada jangan iki yo satu motor. Ana irenge. Enggak. Tapi iki model yo. Iki lho nek iki tiba. Iki enteng. Iki modelnya apa, Mbak? Ini Oh, ini modelnya ngono. ini diamond 850. Nah, lagi 850 ki. Berapa? 850 diamond. Ini sing enek motif motor ning. Nasi iki kok biasa. Di, iki biasa, iki biasa nek. Iya. Iki sing tengah-tengah. Iki kok biasa. Iki nganu apa Iki jenenge? enek motif. Nek motif iki apik. Betul-betul. Si ada ya api. Awet. Anggap gak dipangan ya awet. Enggak, lah sama lupa kurang lagu. Betul. Iki garansi, Mak. Ya nek malah iso disepuh ning kene, Mbok. Lah nek kene mbok blek iki tak kena. Gak kena kayak murahan kok. Kayak pentol barangnya gak kena. Gak kena. Yang ini deh, yang 850. Loh, iki 850 Iya. ta? Walah. Ini yang 200-an. Wis 200-an iki. 200? Nggih. 200 aja berarti kan 250. Ya. Ini nggih. Gak apa-apa. Kenapa meleh? Contohnya enggak sekalian. Gak wis, Mbak. Kuntil mana? Tak cekin dulu ya, Kak. Oke. Penak, Mbak. Penak ya. Ora loro, aku gila ngeri ditik-itik lu aku iki. Kayak cacing robunan. Mbok Mbak, betah. kalau sing model ini ki lho gak enak to, Mbak. Yang gimana? Sing model ini kalau. Kalau nih. Sing model ini kalau. Terus iki rasik terus seret ini lho. Panjang ada Gini loh. Kan gini, seret. Terus ki seret gini. mancor itu Kak Bro. Di Ini hancur sing kita. Kita. iya. Itu kayak gini-gini. Rasik cilik ngono. Oh, yang ada ini kita. Ada yang rambutnya panjang gitu. Enggak sih. Kayak Ya moto-moto no. Kayak gini Kak.
Bukan V, modelnya ini seret ini loh. Oh, kosong. Paling mancung itu Kak, ada yang mirip. Kalau gue ada telu, kalau gue telu, mentulku telung set, sing mati sing anyar-anyar loh ya, sing gini aduh, urung putih tuh urung aku dadak nih kae, dua kayak mentulku. Ini karena nambah-nambah itu ono loh guys. Aku nek ora barang apik boros aku. Pengen tuku. Terus gue tak mbak, curious ya nanti ya. Oke, cek. Ini apa mbak? Itu bandel bapak ini ya, rantai gitu kayak ini. Rantai gitu. Pira mbak kami? 250. 250. Beras cowok enak apa? Ada, mau yang burung, apa yang biasa? Oh, ngono iki tinggal sing apa mbak? Mantan. Ini baru ngetrek. Saya pinggir di. Sini. Pira ini? 350. Beras manten cowok 350. Sing mbak. Kecil. Kecil kayak gini. Buat dasi. Heeh. Buat dasi. Sih. Oke. Pira mbak? Kayak itu bukan duwe. Itu kayak gini duwe. Paling ini Kak, agak Gini, besar gini. ini. Yang gini. Ini berapa? Ini itu 250. Pangat sakit mbak tak lagi. Mbak mungkin tendro rego. Nggih. Penting ketok ya mbak ya. Iya. Terus duwe terus duwe mbak kan aku ngene iki ya. Nggih. Ngene iki, terus ngene iki apa piye kan? Nah, guys, makanya harga itu ya mahal, mergane barangnya ya larang. Tapi saya murah ya enek, tapi barangnya ya kudu murah-murah. Gitu. Terus oke mbak itu. Sip. Terus ceplek iki rego pirana mbak? 400. Kayak apa? Oh lagi gawe iki cepleke. Mbak 400.000-an, Mbak. Ya berapa? Apa? Podo mak ning kene iki. Bang. Wis stok. Kita tanggal sih. Nggih, 400-an. Wis duwe loro. Sebenarnya tak kene mak jenggang-jengking tenang ya. Tak kene mak ke depan. Adik. Iki piro, Pak? 400-an. Saya rawat saya kata lek. Paling 300 Kak. Jepit apa tusuk? Tusuk kayak apa? Tusuk ini. Wah, langsung udah ini 300. Bedanya apa, Mbak? Itu suara skill ya. Diamond 400. Nggih, selisih 100. Kom dulu. Sing 300 kita. Ini jepit. Sama sini. Plastik itu Kak, bagus. 300, Mbak. Ada yang nganggu apa? Nganggu ngono kuwi. Aku kok. Piye? Kayak nganggu. Wis, Mbak, piye? Sudah, nggih. Iku tekan dinding engko. Ya guys ya. Iya iya. Kira menit yo. 24. 24. Heeh. Soalnya sing butuhno akeh, guys. Wes oke, guys ya. Nggih. Sampeyan cek dulu. Oke, Kak. Oke, guys. Nggih, sambil minumnya ya. Oh iya. Cepet ngombe to, Mbak. Kilo Mbak, ngombe, Mbak. Oke, Mak, wis gak ngombe to? Wah, tuh minuman. Teh. Iya, ambil aku wae. Wah, Ngombe ya. iya sih. Ning dhuwur. Pasti, ini anyar. Pasti. Es teh.
Aku lebih baju putih kok gini. Engko ora cocok lho. Kenapa? Hah? Aku tak cocok. Aku sing pijitnya nih Mas. 30 juta. Iya. Ini dia loh. Untuk ngono kan. Sing pijit iya duit. Kita nggak punya duit. Enak. Ono mak. Wong iki wedi anu paling mbuk-mbuk ngono paling. Hmm. Nek roh ngene kan wedi to wong. Ora gila. Wis pasane guys, iku nek. Oke. Yes.